Masyayikhunal a'izah, bapak-bapak, ibu-ibu, wonten nggih ibu nggih? Jawab kok didik ngoten nggih. Kalih nggih. Alhamdulillah kalih saking sibuk ibu-ibu ten griya. Sedaya hadirin hadirat jamaah salat maghrib wonten ing Masjid Nurul Huda rahimakumullah wa radhiyallahu wa barakalakum. Mugi-mugi kita wonten ing dalem punika tansah pinaringan rahmah saking Allah Subhanahu wa taala. Dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala, dipun tebihaken saking musibah, dipun tebihaken saking bala, dipun tebihaken saking penyakit, dipun tebihaken saking bilahi, dipun berkahi umur kita sedaya, berkah rezeki kita sedaya, amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, monggo wonten ing dalu punika kita muji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten wonten ing dalu punika kita tesih nampi pinten-pinten kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Arupi nikmat sehat wal afiyah sehingga kanthi kenikmatan kala kita tesih saged ngamal ibadah inggih menika salat maghrib kanthi berjamaah. Mugi-mugi amal ibadah kita dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala dadosaken menjangi sedaya kita pecah kanthi husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah Bapak Ibu kita saged pinanggihan malih dangu boten kepanggih panjenengan Pak Bu nggih. Ya, pinten-pinten minggu libur nggih. Gara-gara wonten acara ngoten nggih Pak Mudin nggih. Pak janjane Pak Mudin kangen staf pengajiane ngoten. Dadi kula ngangeni Pak Mudin ya alhamdulillah kanthi kersane Allah Subhanahu wa taala kita saged pinanggihan malih Bapak Ibu. Mugi-mugi kempal kula kalih panjenengan wonten ing dalu punika andadosaken sababiyah kula kalih panjenengan saged kempal sareng-sareng benjing wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, nglajengaken pengaosan Pak Bu nggih ingkang beto kitab dugi halaman pinten Pak? Nggih, isi mboten kula waos lah. 4847 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallifu rahimakumullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji. Niki Pak Bu jelasaken masalah haid. Niki lho sing penting tumrap kanggo tiang estri. Tiang estri niku kedah paham hukume wajib ngertos babakan haid. Niku kedah ngertos. Nggih, mangke niki do mboten dugi niku eman. Keranten haid niku perkawis ingkang dipun lampahi mesti terjadi kagem tiang estri. Kranten empun dados tumurun warisan saking beliau Siti Hawa. Ceritane ngeten Pak. Asal mulane Ibu Hawa haid niku riyen mantun dahar sajarah atau buah holdi. Nggih, buah holdi. Lajeng mantun sadar niku napa Pak sadar tobat niku napa wonten sing ten madarane niku rontok dados darah. Kanten napa? Keranten Ibu Hawa niku dahar perkawis ingkang dipun haramaken dening Allah Subhanahu wa taala inggih sajarah. Lah
mantun dahar lan tobat lajeng madarane dibersih oleh Allah niku keluar darah keranten ngeten Pak. Keranten tiang makan, tiang dahar makanan niku diproses dados darah dadosaken daging nggih ta. Nah, mila sangka menika supaya jerone niku bersih bersih malih makanan ingkang sampun diproses jadi darah niku medal. Makanya niku awal mulane mila niku wonten keterangan ing kitab Ruwaul Bayan atau tafsir ayatil ahkamil Quran niku dijelaskan wis iki dadi ketetapan Allah setiap bulan tiang estri iku kena kekatrapan nopo haid atau uzur atau datang bulan bukan kedatangan matahari Pak Mudin datang bulan. Mila niki sing diitung nggih napa? Boten kedatangan matahari, kanten napa datang bulan iku sing hijriyah. Makane tanggalan sing hijriyah ingkang damel patokan. Makane boten datang matahari. Ya matahari kan Masehi ya ngoten nggih. Datang bulan berarti Komariah ngoten. Kan tanggal Masehi kala Komariah niku benten. Jadi wong Jawa kuwi teliti, Pak. Sebab apa dikatakan datang bulan? Karena hitungan nopo agama niku Komariah atau Hijriah, boten Samsiah atau Masehi. Berarti wong Jawa kuwi pinter ngoten nggih. Kuwi teliti kira-kira ngoten, Pak nggih. Ngoten, Pak. Nah, mila sangka punika tiyang estri ku mesti haid, berarti menawi mboten haid niku dikhawatirkan rahimipun niku mboten subur, dikhawatirkan karena tabiat sudah fitrah manusia nggih menika tiyang estri iku tetap datang bulan atau haid karena warisan dari ibu Hawa. Kematan. Nah kotoran makane ulama sepakat di para dokter napa mawon sepakat darah haid niku darah kotor menawi mboten saged medal iku ndadosaken penyakit. Mila sangka menika kathah-kathahe nggih tiyang ingkang KB biasane wonten kendala penyakit karena Pak menunda napa datang bulan nak ngoten nggih. Biasane niku ngoten. Coba ibu-ibu ingkang napa mengkonsumsi pil KB atau napa sing KB lah niku biasane ngoten kathah-kathahe ngoten nek bapak-bapak mboten ngertos ngoten nggih ngoten Bu nggih nggih akale tok masalah mboten banter jawabe niku ngoten. Nah haid niki nah darah kotor dibuang niku ngoten. Nah, mila sangka menika haid niki penting. Ibu-ibu wajib ngertos menawi ibu-ibu mboten ngertos nggih bapake murui. Ngoten. Berarti kewajiban jadi seorang bapak iku mulang istrine. Menawi mboten saged mulang ya kulaan supaya iso mulang. Ngoten nggih, bahasa napa nggih? Kulaan sing iso damel mulang bojone. Kedah ngoten. Hati-hati Pak Mudin apa jangan Pak Mudin kudu ngerti bahasa haid. Kulaan ilmu sing iso diurukno kalih garwane iku ngoten. Masalah haid penting. Kanten napa? Menawi boten ngertos masalah haid mangke bingung salate tetep boten sah. Iki sing haid sing pundi, sing istihadah sing pundi, sing suci sing pundi. Lha niku bingung mangke napa boten ngertos. Datang mriki niki namung diparingi kaedah atau standar atau hukum globalipun. Niki teng mriki. Sing lebih detailne wonten kitab Risalatul Mahid, Risalatul Dima, Fiqhun Nisa niku dibahas tuntas. Ngoten. Tapi mulai jenengan tanggal nggih insyaallah sak saged kula jawab ngoten nggih. Lah niki mirengaken Bu Pak nggih. Penting masalah ini. Ahal aqallul haidi utawi sithik-sithike haid. Nah niki sithik-sithik iku paling sithik batas minimal haid iku yaumun wa lailatun iku sedina sungi.
Berarti batas atau minimal batas paling sithik-sithik haid iku sedina sewengi. Berarti menawi wonten tiyang SD ngedalaken darah namung 23 jam jelas mboten haid. Berarti mboten haid itu darah istihadah, berarti wajib sholat. Contoh, tiyang SD ngedalaken darah haid mulai jam 6 enjing. Jam enjing Bu nggih. Berarti 24 jam itu ngantos jam pinten Pak Mudin? Oh, jam 12 nggih. Jam pinten? Jam 6 enjing malih nggih. Jam 6 enjing malih, tapi dereng jam 6, jam 3 dalu kok ngiler ten kamar mandi lho kok gak darah. Opo mampet, berarti niku darahe mboten haid. Berarti kondo duhur, kondo asar, kondo maghrib, kondo isya. Niku ngoten Pak. Karena minimal 24 jam atau yaumun wa lailatun sedina sewengi. Niku ngoten. Makanya Ustaz aku haid kok namung 20 iku mboten haid Bu, jenengan ngedalaken darah. Ngoten mawon. Menawi haid niku minimal 1 hari semalam atau 24 jam. Iku rumus, niku kaidah. Ngoten. Lajeng wa ghalibu utawi biasane utawa lumrahe haid iku situn au sabun. Iku 7 dina atau 6 dino atau 7 dino. Iku biasae lumrahe haid, kebiasaane lumrahe nggih kathah-kathahe tiyang menawi haid niku nak menawi boten 6 dino nggih 7 dino. Berarti pun aman, batas minimal 1 hari, 2 hari yo haid, 3 hari haid, 4 hari haid dan 6-7 hari itu biasanya kebanyakan wanita itu haid. Iku 6 dino kebiasaane iku rata-rata lumrahe wong wedok niku menawi haid 6 dinten utawa 7 dinten. Iku ngoten. Lajeng wa aksaruhu utai paling kathah batas maksimal nggih iku khamsata asyara iku gangsal welas iku 15 dino. Berarti maksimal tiang istri haid niku 15 hari. Berarti menawi lebih 15 hari niku dihitung sing darah haid pundi sing boten haid pundi. Cara bedakno pundi darah niku wonten macam-macam niku. Sing wonten sing hitam, wonten sing merah, wonten sing pink, wonten sing kuning, wonten sing coklat. Niku darah haid. Dan niku ngoten makane Bu jenengan menawi haid yang estri wajib ngerti warna-warnane darah. Mangke nak boten saged tangkep bapak atau garwane panjenengan Pak. Bu niku ngoten. Menawi lebih dari 15. Berarti menawi 15 gak mungkin 16 haid semua, pasti ada 1 hari yang darah istihadah. Nah 1 hari niku wajib sholat, wajib kalau poso nggih wajib puasa. Ngaten contoh tiyang ngedalaken darah satanggal kalih sing kita pakai hijriah napa pakai napa Masehi mawon kalih Februari. Nggih kalih Februari. Langsung ditambah 16 sampai 18 Februari. Ngoten nggih, mari. Niku sing haid sing pundi mesti jenengan niku hukumi mesti iku haite 15 hari. Berarti lebih 1 hari. Iku sing pundi? Kan ngoten nggih. Lah niku sing pundi? Berarti biasane sing terakhir iku darahe sing apa sing sapentek.
Ya sing kuning-kuning langsung mampet lah ngoten nggih. Lah niku berarti sing tanggal 2 sampai tanggal 17 iku haid, tanggal 18 itu adalah istihadah. Yang terakhir itu wajib sholat. Makanya menawi empun 15 hari nggih dan cepet adus junub, adus minal haidi. Nawa itu gusla rafil hadasil akbari minal haidi farundun lillahi ta'ala. Kedah ngoten Ibu. Berarti menawi sampun 15 hari, aduh iki aku bisa ngetokno data iki piye. Nonton, oh berarti darah sing terakhir ku sing biasane sing napa? Sing ampe mampet biasanya kan nonton kuning-kuning sing ngoten niku. Sing pertama biasanya ku ireng wabung pink ngoten. Biasane ngoten. Cobi mboten nak mboten percaya tangkat gara panjenengan. Ngoten. Pertama biasanya ireng, abang, terus pink, kuning, ngoten coklat ngoten. Terakhir biasanya kapan ku ada samar putih ngoten niku pun putih berarti niku pun suci. Ditutol niku pun putih berarti pun suci. Lah niku adus jinak. Waktu adus minal haidi niku ngoten. Nah, ngoten. Niku rumus ngoten. Terus aqallu tuhri utawi sithik suci berarti mantun haid itu kan suci. Menawi haid niku 10 hari nggih berarti tanggal 11 berarti niku pangetan Bu nggih menawi suci iku ndang cepet-cepet adus yang cepet-cepet siram supaya cepet suci. Kelanten napa tiyang menawi sampun suci kok ngendi-ngendi iku senengane gampang digodha setan. Setunggal gampang emosinan, kalih wegahan. Napa wegahan bahasan Pak Mudin? Males, gampang males. Napa males? Niku makane menawi mantun langsung jangan cepet-cepet adus. Menawi aduse nggih, aduse pemampete niku kok mantun duhur ngoten nggih, piyambake aman. Tapi menawi mampete mantun asar siram piyambake nggih salat duhur, nggih salat asar. Iki ngoten. Menawi maghrib, salat maghrib mawon, mantun maghrib. Tapi menawi isya, salat isya plus salat maghrib, asar mboten usah. Kanten napa tiyang haid niku mboten usah kandha salat. Nak kandha sakaken Pak nggih. Haite 15 dina. Nggih. Ping gangsal pinten, lha sakaken tiyang estri. Karanten napa tiyang estri haid itu ada suatu kehormatan bagi seorang wanita. Nah, diskon Pak Mudin nih, dapat salah Mudin ya, dapat diskon. Tapi kalau poso tetap wajib kondo poso nipun. Niku Pak nggih. Nah niku. Berarti niki lajeng mantun haid niku suci. Lah sithik suci aqallu tuhri bainal hadataini ing dalem antarane haid loro. Kaporo ngeten Pak. Mantun haid lajeng suci haid malih. Lah sithik suci di antara dua haid. Contoh ngeten. Tiang haid 3 hari. Berarti tanggal 1, 2, 3. Nah, mantun niku suci, mantun niku jret kudu totale sucine antara haid pertama kali haid kedua kedah wonten 15 hari. Berarti niki tanggal 3, 4, 5, 6 ditambah 15 berarti minimal tanggal 19 niku nembe dikatakan haid. Kok tanggal 3 suci 4, kok tanggal 7 medal malih niku berarti ada yang istihadah. Kanten antara suci niki mboten enten 15 hari. Saged dipun mboten? Saged nggih. Contohnya ngeten lah. Haid bulan Februari mawon, ngapa Februari? Tanggal 1, 2, 3. Haid diluwengi basane ibu-ibu menawi haid dilingkari lah Bu ben gamping apa gampil gampang ngoten nggih 1 2 3 langsung 4 nampet
langsung keramas. Nah, lanjut antara tanggal 3 berarti 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Minimal tanggal 19 iku lajeng iku nembe dipun katakan head malih. Berarti antara head pertama kan 3 hari. Head kedua kan mulai malehan Pak nggih. Lah niku dikatakan head harus tanggal 19. Ngoten. Berarti iku bisa dikatakan iku sithik-sithik lho Pak, minimal suci. Tapi seumpama tanggal 30 nggih yo kok 30 nembe medalaken darah yo head jelas. Sing dikhawatirkan tanggal 10 kok ton darah meneh. Iku piye lah hitungane? Karena begitu dino pada minimal 15 hari dan ku kedah onten hitungane dan ku ngoten. Berarti antara head pertama dan head kedua iku minimal 15 hari, minimal tanggal 19 iku baru dikatakan head. Berarti antara head niku ngoten lho niku ya. Yauman khomsata asyara 15 hari yauman apane dinane berarti 15 hari wa ghalibuhu mutai hilang malah wa ghalibu utawi biasane suci kebiasaan antarane head 1 dan head kedua iku arbaatun iku papat wa isyruna lan 20 alias 24 hari. Biasane lumrahe tiyang estri niku napa niku biasane 24 hari ngaten nggih. Aw salah satu wa isyuna utawa 23 hari wala hadda li aksara dan tidak ada batas untuk masa banyaknya suci, tidak ada batasnya. Akeh-akeh piro mboten ten batase. Bisa saja niki Bu nami head pertama bulan Februari head tanggal 3 laju ngantos 3 bulan head bisa karena apa banyak paling akeh suci itu tidak ada batas. Masa suci dibatasi lebih pun lanat yang sepuh nggih head terakhir tanggal umur 51 ngoten nggih terakhir ngantos umur 200 contone kan suci terus mboten head kan suci berarti makane tiada batas untuk maksimal orang head, tapi orang suci tiada batas. Niki ngoten. Ngoten iki penting Pak sing kita paham. Kraten ngeten Pak. Babakan masalah head iku Imam Syafi'i istiqra. Istiqra ku napa? Istiqra niku penelitian. Penelitian itu menanyakan kaum wanita ditanyakan Pak. Hukum head ngeten iki Pak Imam Syafi'i iku istiqra. Penelitian tangket yang estri mbak dengan tangket pirang dino ditanyaan sedaya Pak nabi di tetap pakai hukum itu Mas Syafi'i betapa pentingnya head. Makanya onten ulama takok niku untuk menetapkan suatu hukum niku biasa kok aku ora isin ya maksud Imam Syafi'i apa takok wong wedok hete sampean mbak hete sampean piro semene yai ngeten ngoten Pak Pak Mudin istiqra karena salah sedikit meleset dosa. Contoh iki head tapi orang tapi sholat enggak boleh haram malahan Pak sami ngoten Pak. Makanya kita kedah hati-hati belajarlah ngoten nggih ibaratnya ini kewajiban seorang istri, seorang wanita untuk mengetahui. Kalau memang tidak bisa, seorang suamilah yang harus memberitahu. Ngoten nggih, niki ngoten. Nah niki pertama coba dengan bersama. Saat ini dalam melaksanakan masalah nifas, monggo ingkang badhe tanglet. Monggo Pak Mudin. Datang bulan menawi manjing dhuwur terus datang bulan itu napa kasih ngodoi sadurin atau pas adzan
bulan sareng ngoten niku disebut wajib itu kodok salat itu apa termasuk Oh ngaten. Untuk diskon ora ngoten ya ngeten Pak. Nggih. Kepripun hukume tiyang datang bulan? Pas wektune nggih atau setelah wektune atau sedurung wektune. Iku benten-benten hukume. Ngoten. Klanten di estri haid kowe iku ngedalaken darah iku kraos kados tiyang ajeng pipis. Tiyang ajeng pipis kraos mboten kira-kira Pak Mudin. Ibu, kok tanget ibu lho mboten usah bojoan mboten ngapusi Bu. Jenengan ajeng haid iku kraos mboten Bu? Kok ngoten nggih? Kadang kraos kadang mboten nggih. Ngoten nggih. Menawi jenengan kraos ngoten nggih. Menawi jenengan kraos nggih, menawi jenengan kraos, wektu kraose niku kapan? Menawi sakderenge zuhur berarti ada diskon. Ada diskon, Pak. Ah, ngoten ya ada diskon. Tapi kalau ngepres biasanya apa ngepres? Ngepasi. Ketika ngepasi azan biasanya setelah waktu kan. Azan biasanya setelah waktu. Ngoten. Kok mboten kraos teng kamar mana pe wudhu ngoten iki. Aku hatang bulan. Iku aman, mboten usah wonten diskon. Menawi niku ngepes dereng enten azan. Tapi nek ampun enten azan ngoten nggih. Wonten azan kan jawab riyen. Wonten jawab riyen kan ngoten nggih. Niku menawi mantun azan langsung ngoten nggih. Lah niku nggih kedah napa sami kalau wau mboten usah wonten apa enten diskon mboten usah kanten ajeng lampahi. Karena ajeng lampahi. Ngoten. Mbak. Menawi sampun adzan rodok dangu nggih rodok dangu wis pokoke mboten ngepres adzan kusik lah ngoten. Mboten kraos ngoten. Lah niku kok wonten napa lep datang bulan terkamar mandi datang bulan iku pripun? Iku mangke ngodoni. Wonten ngodoni. Nah, ketika niku ngodoni dengan catatan ketika azan nggih niku mboten nejo engko sik aku salat engko. Tapi ketika napa sik Gusti aku salat engko lah. Ngoten azam katen ngeten Pak. Ketika wonten azan niku tiyang wonten ketatrapan dua hukum. Setunggal langsung sholat keping kalih azam di dalam hati engko aku sholat engko lah. Iku hukum nak mboten ngoten dosa. Berarti ketika mantun Allah dan sebagainya mboten azam kok mboten azam dia tidak sholat kena dosa. Iku ngoten. Berarti sholatnya mangke ngodoni. Iku ngoten Pak. Pokoknya menawi mantun sholat, mantun azan, niku ngodoni. Lah dosa ketika mboten azam, menawi azam mboten dosa. Niku ngoten. Nak ngepas piye? Ngepas gampang mboten apa kira-kira saged kira-kira mboten saged. Saged mboten kira-kira niku menawi ngepres. Bu jenengan kalau azan apa langsung ke kamar mandi, Bu? Kadang boten kan, kadang boten. Menawi kadang boten, kata-kata semboten lah. Dan wong ibu kata kesibukan, nggih. Kula ngertos, ibu-ibu paling sibuk iku ibu-ibu. Cuci piring, ora nyuci, masak super sibuk ibu-ibu. Ngoten nembe nyuci, anten kan ngoko sik Gusti ngoten. Lah niku ngoten, azam riyin. Niku tapi mangke salate ngodoni. Kerantan ngoten, tapi mboten dosa. Mboten dosa, Pak. Karena pun azam pun nejo azam ku nejo. Angan-angan Gusti engko saat kula mangke lah ngoten. Tapi mboten ngoten nggih entuk dosa. Niku ngoten. Ngoten Pak Mudin iki. Saged nggih, napa bingung? Ngoten nggih, ngoten. Enten malih pripun? Salat subuh. Nggih. Terus pas atahiyat akhir itu dari sempat salam. Medal. Nah, menawi pas datang bulan niku pas sholat pripun langsung dibatalaken.
Meskipun tahiyat akhir napa mboten langsung medal mawon, mboten angsal lanjut. Nak pun kraos lho Pak nggih. Oh kraos ngoten. Napa pun netes ngoten niku nggih. Niku ngoten. Niku langsung batal. Langsung batal atau fasad. Mboten angsal dipun lajengaken. Ngoten Pak Mudin. Kelantan tiang salat itu kedah suci. Menawi wonten hadas, wonten najis, mboten angsal dipun lajengaken. Mboten angsal dipun lajengaken. Mumpun ngoten niku. Kodho mboten wonten nglampahi tengah dalan are, kodho kondi, kan mboten ngoten. Niku ngoten. Makanya kecuali poso ngoten nggih. Poso nggih. Wah, tengah jalan pun apa tetap kodho niku napa poso. Nak surat memang ada diskon, enten diskon, mboten usah dipun kodho. Ngoten. Salat ora khate rasa salat apa dikodho ngono nggih tambah wegah ngoten. Ngoten Bu nggih. Ibu mriki mboten ngoten. Ibu mriki lho ngoten. Ngoten. Wong mboten hete kadang salate rasa-rasa kok ngoten nggih. Jujur Pak Mudin lho. Jujur Pak Mudin ngoten nggih. Niku napa malih dipun kandha tambah ngrekasakaken. Hukum Islam niku napa nggih? Hukum Islam niku ndadosaken gesange manungsa iku sekeca. Niku hukum Islam. Hukum Islam itu meringankan sebetulnya Pak, tidak memberatkan manusia. Kita nglampahi sholat iku kagem kita piyambak boten kagem Allah. Kita nglampahi kesaenan iku kagem kita piyambak lho Pak. Jenengan derek pengaosan iki kageman jenengan piyambak. Jenengan derek istighosa, jenengan derek majelis taklim muludan iku kagem panjenengan piyambak. Jenengan derek tahlil, yasinan iku kagem panjenengan piyambak. Ngoten nggih. Iku nudahaken kasih sayangnya Allah dumateng kula kalih panjenengan. Menawi menungsa mboten kon ibadah niku nggih, kapan oleh-oleh bisa ana ing swarga. Keranten kita ngamal ibadah niki dalam rangka mbangun omah wonten ing swarga. Jenengan wegah ngibadah, wegah tahlilan, wegah yasinan, wegah muludan, wegah majelis taklim, wegah istiturah turu tok ning omah. Omah yo gedhe engko ning napa ten swarga, tapi gedheke swarga beda karo gedheke donya. Beda. Nek jenengan rajin sedaya rajin ya omahe tingkat ning swarga. Tingkate nggo marmer mbok ada apa-apanya di surga, Pak. Paling rendah niku marmer. Ngoten pokoke, ngoten mawon nggih. Niku ngoten. Ini ketika panjenengan salat nggih niku ya sing bener-bener ikhlas wis bangga alhamdulillah aku iso salat ngoten mawon lah ngoten nggih. Kita niat matus ridhone Allah Subhanahu wa taala. Niku ngoten. Surga kan bonus, ngoten. Surga kan bonus. Sing asar ridhone Allah ku sing penting. Kula kalih panjenengan Pak, mun diridho Allah iku mesti swarga. Surga iku bonus kok. Ngoten. Tapi bonus biasane luwih akeh ngoten nggih. Ngoten. Upahe 2 juta, tapi bonuse 5 juta ngoten. Lah ngoten nggih. Niku ngoten Pak Mudin niki. Enten malih monggo. Monggo. Nggih monggo Pak Bambang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, menawi. Waktu untuk qadha itu apakah harus pada waktunya? Maksud saya kalau qadha zuhur ya pada waktu zuhur, kalau asar ya pada waktu asar. Apakah boleh zuhur di waktu asar? Oh, nggih ngoten matur suwun. Waktu qadha niku bebas. Waktu qadha niku bebas. Ngoten nggih, contone jenengan boten jenengan lah contohnya wonten tiang nggih wonten tiang boten ngelampahi sholat zuhur kayak keturun lah ketiduran boten ngelampahi sholat zuhur kok langsung manjing asar jenengan mantun asar saged ngondoni zuhur bisa li fardhu nduri konduan ngoten.
Niku angsal. Tidak harus nanti nunggu 24 jam malih mboten usah. Kecuali tiang sing biyene ra tau salat blas sampai cilik gak tau salat bareng umur swidak 5 tobat kepengin kondoni ya dhuwur asar-asar ngoten mawon didobeli ben supados gampang hitungane malaikat centang ngoten lho Pak. Kira-kira ngoten tapi malaikat mboten bingung pasti iku ukuran kita sedaya ngoten supados gampang. Tapi kalau pun terbiasa sholat ngoten bebas jenengan subuh kondoni po sholat jam 7 angsal. Jam 8 kondo, otomatis kondo. Duhur pun tangine kok jam 12 langsung rangkep duhur subuhan. Tapi kondo ngoten. Kan enten lagi. Tiyang niku turu jam 3 ngantos jam 12. Enten Ustaz, enten nate ngertos kula kok. Nate ngertos. Tapi mboten tiyang mriki. Nate ngertos, mboten tiyang mriki pokoknya. Niku ngoten. Ya duhur, baduhur, fardhu sholli, fardhu subhi, ba'da duhri ngoten nanti. Niku angsal wonten napa nggih. Nggih ngoten. Nah ini ngoten Pak. Berarti ketika pun terbiasa bebas mantun duhur, mantun asar angsal. Meskipun mantun asal lho Pak niku angsal. Padahal salat mantun asal kan mboten asal salat. Nggih. Tapi jenengan kondoni duhur wau angsal. Nonton nggih, gara-gara ketiduran jam 11 ngantuk bar nukang contone bar nukang ngantuk lho tangi jam 4 lah sisan ya ngoten saking keselean ngoten nggih niku nggih angsal ngoten nggih Pak Bambang nggih ngoten nggih monggo Pak dalem qodho mantun subuh sami mawon qodho mantun subuh contone tiang mantun maghrib tidur ngoten nggih tidur ngantos subuh baru bangun isake ten pundi ten ngipi isake ten ngipi boten isa kan berarti salat subuh riyin mantun subuh usolli fardhul isya'i kondoan niku ngoten meskipun mantun asar utawa mantun duhur angsal salat qodho. Kados kalau wau ingkang kula sanjang kalih panjenengan wonten tiyang boten nate salat blas bareng umur 60 taun tobat-tobatan nasuh rajin kepiye carane ngondoni sangger nak salat didobeli bar asar salat asar malih iku jenenge qodho bar subuh salat subuh malih ngoten Pak nggih niku carane ngoten. Memang kalau kepingin ngondoni ngoten memang kepingin nambahi pahala nambahi nopo nambahi kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala ngoten. Tapi ketika sahabat ampun angger salat mboten semaksimal mungkin sidi khusuk-khusukno ngoten ditenang-tenangno pikire. Carane pripun? Carane salat nggih sesuai aturan salat. Engko mangke secara tidak langsung jenengan terbawa dengan kekhusyuan itu, Pak. Jenengan nglampahi salat sesuai aturan kitab. Iku mangke dengan sendirinya gerakan panjenengan ku mendorong kekhusyuan panjenengan. Iku ngoten. Seperti ikut aturane ngoten mawon. Ngoten. Takbir ya takbir. Oh, bertulah balik. Kok ngoten nggih. Yo gak bener ana takbir balik. Allah wale. Jus ngeten pun. Ngoten. Katen apa ngoten niku biasane napa ngganggu tanggane ngoten. Iku apa le wong takbir kok ngiteri tangan ngoten. Ngoten. Napa? Dol mawon ngoten. Lah niku ngoten. Pokoke sing ngeten Allah babak plek mawon. Kiri riyen nyata. Niku ngoten. Pokoknya sholat sesuai aturan. Dengan sendirinya gerakan panjenengan itu membimbing jasad, membimbing ruhaniah panjenengan jadi khusyuk dengan sendirinya. Karena aturan sholat itu yang ngatur para wali, sing aran kitab mesti mboten ngawur. Nak kula kalih panjenengan kadang ngawur aturane kan.
Kadang presiden, menteri kan kalau aturan menungso sadar kadang kan ngawur kan ngoten nggih. Tapi kalau aturan para wali kekasih Allah, alim ulama itu dasare Al-Qur'an, dasare ilmu. Ngoten. Tapi aturannya pemda, bawa permen, apa kepresan, kadangnya saya naik dewi ngoten, sesuai kan ngoten. Tidak tahu apa kondisi masyarakatnya. Tapi kalau ulama sesuaikan kondisi. Iku ngoten. Nah niku masalah suatu ngoten nggih, Pak. Sinten iki Pak? Abah Paidi niku ngoten nggih. Mantun mantun subuh angsal kondo. Ngoten nggih. Meskipun mantun subuh mboten angsal salat. Sing mboten angsal niku ba'diyah subuh. Mantun subuh salat mayit ya angsal Pak Mudin. Mantun asal salat mayit atau jenazah iku angsal. Meskipun salat gaib nggih. Salat gaib niku angsal. Mantun asar salat gaib niku angsal. Ingkang boten angsal niku ba'diyah asar kalih ba'diyah subuh. Usolli fardhu ba'diyatan ba'diyah boten angsal. Ya boten taturane. Niku ngoten nggih. Saged dipaham nggih Pak nggih saged. Ibu saged paham boten Bu? Nggih alhamdulillah nggih mugi ya paham dados ilmu ingkang manfaat. Enten malih monggo. Nggih monggo Mas. Nggih. Umpami mriki njalankan salat kan kedah bersih terus ndak mau wangian. Nggih. Nek umpami ndak mau wangian terlalu ekstrem niku piye? Oh, ngaten nggih. Ngaten nggih. Memang salat iku kan menawi sesuai aturan iku berhias. Berpaes itu nggawa baju sing paling apik, baju sing paling mewah. Ibaratnya aku loh nggih memahami ketika kita sholat usahakan dengan atribut yang beda lebih baik ketika panjenengan nata botol, ketika panjenengan manggul gabah itu harus beda. Ketika panjenengan kelencar ten Jatimpak utawa ten Liyep itu harus beda. Ketika panjenengan rekreasi nggo baju regane 500.000, salat regane 5.000, itu jenis suul adab karo Gusti Allah. Memang salat itu sing sae lho Pak, kula mboten angsal sedaya sing sae. Niku nggih jenengan baju lebih dari baju yang lain sing saged niku ngoten. Niku ngoten. Berarti menawi kita sholat setunggal kedah bersih matung bersih kasih wewangian. Wewangian Pak. Lah wewangian ku standare wonten standare. Wewangian niku tujuane napa wewangian? Malaikat seneng wangi dan sebagainya kan. Ketika wangi hati sabah tentrem. Berarti ketika orang itu nggo wangi sak liter disok kabeh, ngoten contone. Iku pripun? Iku jenenge napa nggih? Nak tiyang nak berlebih-lebihan nggih, iku kan boten sae. Namine israf, boten dianjurkan. Tetep kedang sae. Wangi-wangian sak mira 1 liter digrujukne ning awak, sak masjid ambung gembuleng kabeh. Niku ngoten. Iku kurang sae. Wangian ku sepantasnya. Niku ngoten. Tapi kadang wonten tiyang iku alergi wangi iku wonten lho, Pak. Amal alergi wangi iku pripun ngoten? Menawi alergi wangi nggih mboten usah beto wangi-wangian. Berarti menawi koncone rencange alergi utawa wangi-wangian, berarti jenengan usahakan nggih ampun berlebihan karena mengganggu. Lah mengganggu orang lain itu tidak boleh. Otomatis nggo wangi-wangian sing ganggu tanggane juga tidak boleh. Karena tenuntutane wewangian itu dianjurkan selama tidak mengganggu orang lain. Enten tiyang contoh nggih, masjid ini contohnya sing jamaah, mboten mriki sing jamaah ku alergi minyak. Contone Pak nggih. Alergi minyak, nggo minyak mah mutah dan desa khusuk contone. Ana nggo minyak. Lah nggo minyak menjadikan orang khusuk, berarti ini tidak diperbolehkan. Karena sholat khusuk itu prioritas, minyak itu adalah sampingan. Niku ngoten.
Makanya contohnya makanya untuk ulama yang sanjang sholat nggawa betot baju sing ana tulisane mboten angsal kan ngoten enten ulama kan ngoten nggih. Tujuane apa? Tujuane salate ben khusyuk mboten maca tulisan. Lah ngoten nggih. Kaos tulisi lapo ngeti ya ngoten nih. Mas salat mboten khusyuk tapi maos tulisan mboten mirengake swantene imam tapi maca tulisan. Maka nonton ulama yang sanjang menawi salat ampun teng wingking wonten tulisane nak diwaca lapo ngeti ya ngoten. Enten masalah lagi. Enten nggih tulisane. Dan niku ngoten karena khusyuk itu prioritas di dalam melakukan salat. Apapun yang mengganggu khusyuk itu tidak diperbolehkan. Sampai membaca Quran pun tidak boleh karena mengganggu kekhusyukan. Contohnya Allahu Akbar bareng buri Pak Mudin contohnya gua ya mau cokokan buan tapi wonten jamaah mboten angsal. Contohnya Pak Mudin mboten angsal. Kedua lirih Pak. Lirih pelan ngoten. Tidak boleh mengganggu orang sholat. Nonton. Dan itu nonton. Apapun yang mengganggu kekhusyukan itu tidak diperbolehkan. Sampai membaca Al-Quran pun tidak diperbolehkan. Apalagi sekelas wangi-wangian dan sebagainya. Nonton gimana Mas Bandi? Nonton gini. Itu nonton. Nonton malih monggo. Yang sakit itu wajib mondok sholat atau mboten Ustaz? Oh yang sakit. Oh nonton gini. Tiang sakit niku wajib qadha napa mboten? Nggih, ngeten Pak. Sebetulnya Allah itu tidak ngutangno lho Pak. Allah itu tidak mengutang apa Pak Modin ngutangno. Nah, tidak ngutang sholat. Berarti ketika masih bisa menghirup udara, tangan bisa bergerak dalam kondisi apapun wajib sholat. Meskipun diinpus diapakno ning rumah sakit iku sisih kena ketatapan hukum salat. Cara saisane engko diiadah namanya, tidak qadha. Iya, iku namanya iadah. Tidak nama contoh diinpus, contoh darah dan sebagainya. Ngoten nggih. Niku ngoten. Kanten napa ngoten, Pak? Salat iku saged dilampahi dalam kondisi apapun. Ketika mboten saged berdiri, nggih lenggah. Menawi mboten saged lenggah, nggih tidur. Ngoten. Menawi mboten saged tidur nggih dengan apa? Saisane salat. Menawi mboten salat ya disolati sampai ngoten lho. Betapa pentingnya salat. Menawi mboten saged salat ya disolati akhirnya alias pun mati. Niku ngoten. Salat itu tidak ada tawar-menawar salat niku, Pak. Tidak ada tawar-menawar. Pokoknya penting saisane mbok ning kereta ning apa ngoten. Saisane lah ngoten. Kok ana tempat wudu contohnya napa tayam enggak ada salat Allahu Akbar. Dalam sembarang ngadege, Pak. Ngoten. Saisane lagi omong pas padhep ngetan ngulon muter balik sepakon bali ngoten pokoke nderake ngoten mawon teng dalan kendaraan ngoten. Wajib baleni ngoten. Nggih, karena Pak iku cuma apa ya menghilangkan rasa tanggung jawab kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku namun menunjukkan kita sebagai manusia ada rasa tanggung jawab pada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya ngeten. Wong yang utang contohnya ngeten iki. Sesuk tak bayar yo, Kang ngapuntene aku durung iso bayar. Engko tak sauri bulan depan. Iku tanggung jawab mboten? Buat aja kalau ini kan ditagih ngilang. Oh ngilang parapae dugi pundi lan mboten tanggung jawab namanipun. Sami tiyang salat niku ngoten. Nuduhaken ada rasa tanggung jawab aku sagedipun ngoten. Niku ngoten. Allah iku seneng wong tanggung jawab, konsekuen dan amanah atas nopo ingkang dipun perintahaken. Niku ngoten. Dari dalam kondisi apapun teng rumah sakit pun terus sholat. Bodi ucuri pun apa wonten impulse Ustaz pokoke sak saged lah. Ngoten. Sekiranya pun yakin saged wudu lengkap nggih salat. Wah iku mboten sampe baleni ya ngoten nggih mboten sayadah. Ngoten. Lah sekondok niku kanggo sing asli kanggo wong sing ketiduran. Turune jam niki jam 6 tangine jam
6 iso lah iku kan turu ngoten. Lah iku kondok namine Pak. Kondok. Tina namine kondok kuwi ngene nyaur lah ngoten. Tapi kalau sengaja lah apa salat, mari gak mari sugih kok turu wae lah ngoten. Lah iku wis entuk dosa. Engko tak kondok. Lah itu kalau memang Allah ngutangno, wah engko tak dobel ae lah engko dhuwur karo asar. Enak kan? Ngoten menawi Allah ngutangno. Lah ngondo itu bagi tiang sing memang kepepet atau dalam kondisi tertentu. Sakit napa nggih? Sakit sing apa nggih? Sakit ngoten sakit ngoten niku nggih. Sakit pokoke sakit sing kados ngenten tahu saisane ngoten niku nggih, ngoten niku. Makanya nyebut Allah ngoten. Eling gerakane saat itu bisa dikatakan salat ngoten. Niku ngoten. Ngoten dia ngoten nggih. Ngoten nggih. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaat pun Pak nggih bisiril Fatihah. Syuhadal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil alamin alhamdulillahil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allim yanfa'una. Allahumma a'inna syaitan Allahumma tiba'a wa adam batilan batun istinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al bisiril Fatihah. Allahumma bismillah fa minkum wa muwaffiq li tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah